ingkang minulya, sekedhik nambahi pangumuman saderenge nyuwun ngapunten suarane entek. Ngomong kali dayuh awit bar subuh nganti jam 2. Leren diluk jam 3 wis malih sampai jam 5. Suarane entek. Ibu-ibu kula suwun rada tenang nggih. Kok suarane gak iso banter. Sekedhik puman malih binjing pelaksanaan Rojabiyah wau dipun terangaken dene Bapak Lutfi Arif. Malam Ahad Legi sampun wonten kegiatan geniku Musabaqah Al-Banjari. Niku diikuti oleh panti-panti asuhan se-Jawa Timur. Panjen haflah niki haflah sing bareng-bareng. Bareng-bareng antarane panti asuhan, Pondok Al-Muhibbin, Pondok Al-Amanah, Pondok Al-Mardiyah, Pondok Al-Fatah Putri niki bareng-bareng. Kangge panti asuhan Al-Fatah nggih pengin merayakan keniku mawi Musabaqah tiba Al-Banjari malam Ahad Legi niku namung saking panti-panti asuhan se-Jawa Timur. Lajeng injingi Ahad Legi mengki wonten kegiatan ngempalaken masyarakat ingkang perlu dibantu. Kasare fuqara wal masakin. Hatim Al-Asab dawuh. Dawe sapa wonge kepengin mlebu swarga ning ora sayang maring fuqara wal masakin bahwa kadzabun. Wong sing kepengin mlebu swarga tapi ora rahmat, ora menyayangi fuqara masakin, bahwa kadzabun. Itu adalah pembohong. Mila niki perlu sanget kula panjenengan nambahi sedekah. Kanjeng Nabi dawuh sampai nganggo sumpah. Walladzi nafsi biyadi. Demi zat di mana rohku di tangannya. Nomor 1, wong sing dikani ngoyo banjur gelem ngapura iku mesti diunggahno derajate. Nomor 2, rezeki iku ora bakal suda krana disedekahno. Artine rezeki kapan disedekahno ku mesti mudah, mesti tambah. Sing nomor 3, wong sing jaluk krana kepentingane pribadine iku mesti tambah melarat. Dawuh Kanjeng Nabi.
Tiga niki pengen tulis terjemahe mawon. Nomor 1 wong sing dizalimi banjur gelem ngapura mesti diunggahno derajate. Nomor 2 rezeki ora bakal sudo krana disedekahno. Nomor 3 wong sing njaluk krana kepentingane awake dhewe iku mesti tambah suwe tambah melarat. Ugi Kanjeng Nabi dawuh sapa sing weweh pakaian ning wong liya iku selama gumbale isih ana iku tansah disuwuna pangapura kalih malaikat. Di malaikate Gusti Allah tansah njalukno ngapura kanggo wong sing gelem meweh pakaian selama gumbale isih ana. Mboten kok selama pakaian masih pantes dipakai, mboten selama gumbale isih ana. Ku dawuhe Kanjeng Nabi. Pramila niku wau BE para bapak-bapak niki isih duweni pakaian sing luwih yang layak pakai. Yang layak pakai ibu-ibu kagungan rangkepan yang layak pakai. Pengen setoraken dhateng panitia mengki kersane kangge rahmatan lil fuqara wal masakin. Bapak-bapak duwe arta luweh, duwene beras ingkang taksih luweh. Pergi mengki pembagiane pakaian layak pakai beras kalian arta. Iki kangge al-fuqara wal masakin. Romoya Abdul Jalil setiap kula pamiti badhe rejepan mesti nggih mekas. Yai Jamal wong fakir miskin aja kelalen nggih. Mesti wonten. Fakir miskin aja kelalen. Mekaten para ibu mengenai tambahane Pak Lut niku wau. Terus mangke ditambah malam Senin hadroh nggih sejawa Timur. Ajeng senene mengke hataman Al-Qur'an nggih bil ghaib bitafid nganggo hafalan niku mengke dibagi beberapa makom, beberapa sarian. Lajeng dinten Senin manten-manten sing badhe munggah mengke diharuskan, tidak hanya diharapkan, diharuskan rawuh wonten griya kula ingkang ler ingkang ngajengipun muallimin. Ngrika badha zuhur. Badha zuhur. Aja sampai telat. Aja sampai telat. Nggih cara telat-telate niku aja sampai jam kalih. Sebabe manten sing badhe dirias niku 20 pasang. 20 pasang pengantin niki meriasi dangu. Niki supados rawuh rika dene pengiring ingkang nderekaken mboten usah kathah-kathah ingkang rika. Cukup sakol napa dos pundi utawi sekedhik mawon. Mengke langsung mawon pengiringe dateng Al-Muhibbin ngriki. Nggih. Sebab napa panjenengan mengke menawi rawuh kok sampai bar Isya. Niki mboten saged mlebet. Nggih. Badhe maghrib mungkin langsung masuk. Niki enten penataan pengiring manggone teng pundi, mengke wonten ingkang nata. Nggih.
Para bapak lan para ibu, terus mengki rawuhe panjenengan sing awal ampun sampai akhir. Nun sewu ibu-ibu lan bapak-bapak ingkang mengki badhe sedekah jajan. Nggih. Ampun sampai jajan sing teles sing gampil mambu. Nggih. Jajan ingkang awet. Nggih pengen pikir piyambak napa jajan sing awet sing boten gampang mambu. Sing kira-kira sing nampa niku demen mangan. Nggih. Boten gampang mambu yai tapi telo godhog. Niku biasane sing mangan ra patek gelem. Yo mboten gampil mambu yai tapi garut godhog. Ya aja ngono, sing kira-kira wong mangan seneng ngoten. Wong mangan seneng niku mesti saged telas nggih. Dengan marem jajan sing dhisikno kotak niku telas didahar. Nuwun sewu rehne kathah sanget. Jajan-jajan ingkang badhe pengen beto mengki pengen aturaken ngriki bakdo asar. Ampun bakdo maghrib, nek bakdo maghrib mengki kesulitan nek ngadahi. Bakdo asar sampun dibeto ngriki. Jajan-jajan ingkang badhe diadahi teng kotak nuwun sewu mengki dipun lebetaken teng griyane anak kula Umi Salamah. Pirsa nggih Bu nggih. Niku ngarepe kantor niku lho, ngarepe kantor. Mburi niki enten kantor Muhibin, ngajengipun niku griyane anak kula Ummu Salamah. Sebab santri-santri estri manggene teng riku mengke dirubung kali santri estri nglebetaken teng kene kotak. Bab boten sekedhik perkiraan niku kurang lebih niku 15.000. 15.000 ngisi niki dangu nggih. Mila pengen setoraken mengke bakdo asar. Dene bapak-bapak ingkang beto bahan-bahan mentah. Apa nggawa tewel, apa nggawa keluwih, apa nggawa klapa. Napa nggawa kacang dawa, napa nggawa bandeng, napa nggawa wedhus, napa nggawa sapi. Niku pengen beto sing ngetan ngrika. Nika griya kula sing ngetan. Sisane iki ditunggoni kali Gus Idris. Beto teng wingking. Megi pawone manggone teng mriko. Pawone teng mburi omah. Mburi omahe Idris nika. Nggih. Dene ingkang mengki nggih rupi jajan-jajan disetoraken teng griyane Umi. Kesane mengke langsung nggih dipun wadahi teng kotak. Ingkang badhe kintun aqua total sak piturute mengke nggih bakdo niki mun saged pengen kintun. Nek jajane aja dikintun benjing. Dikintun benjing mun mlempem dipangane arek pondok entek. Niku kirime benjing Senin bakda asar. Dene masalah kotak, masalah nopo mengke kintun sakniki mun kenging, benjing mun kenging. Soale banyu niku mboten mampu. Nek kirim mendo, kirim sapi, aja digorene bar maghrib. Ojo. Tapi dinten Ahad pengen tuntun sapine ngrika. Nggih. Pengen tuntun wedhuse ngrika.
beto pitik sak truk monggo nika. Mengke kirime iku dinten Ahad, nggih, dinten Ahad. Mekaten kangge nggampilaken mengke sumbangan-sumbangan panjenengan. Ajeng saterusipun setunggal malih nggih menika tahlil akbar. Tahlil akbar niku mulai tahun pinten sampai sepriki niku pancet. Jadi pernama niku gangsal ewu, pernama gangsal ewu. Mengki pengen niati jariah kangge tiyang sepah ingkang dipun kirim. Pengen niati jariah kangge tiyang sepuh ingkang dipun kirim. Misalipun pengen setor nama gangsal, mengki pengen setor duit 20.000. Ini pengen setor nama 2 orang, bapak kali ibu, pengen setor duit 10.000. Lajeng duit niki napa kangge rojabiah mboten. Duit niki mengke badhe klurupaken masjid nggih. Badhe kula damel masjid. Kula betaken dhateng dana masjid ingkang sakmenika nembe kula bangun. Mboten masjid niki mboten, tapi masjid sakniki nembe kula bangun. Mengke kula lebetaken danae teng riku. Pengen niati jariyah lillahi taala kagem nggih arwahipun ingkang pengen kintun. Ingkang asmane mengke pengen kintunaken dhateng panitia. Supados dipun emut bilih niki sampun mendesak sanget. Terus kintun asma aja ngenteni esuk Selasa maneh. Soale binjing Selasa malih niku mun hari H. Jadi saniki niki Selasa terakhir. Niki malam Selasa terakhir. Nggih, malam Selasa ingkang badhe niki sampun hari H. Niku mengke asmane sampun diwaca, dipun tahlili bareng-bareng tiyang kathah. Terus mengke ampun sampai dumugi dinten niku, nggih. Sak boten-botone sampai dumugi dinten Ahad. Sampai dumugi dinten Ahad kesane niki pengetikane kalian panitia supados enten kesempatan. Mangke dipun waos sabadane maos arwah lajeng tahlil. Berbapak pengumuman ingkang saterusipun inggih menika dalu menika panjenengan nggih barengan kalih malam 17 Agustus. Dalu niki dalu tirakatan. Niki pundi-pundi enten tirakatan kono-kono ana ambeng tapi dalu niki ngriki mboten enten ambeng. Kelalen biyen upama dek Selasa eling enten kula sampean panjenengan kula kengken damel ambeng nggih. Kangge malam tirakatan Agustus. Niki barengan kali Agustus barengan malih wonten dinanyar enten hol Mbah Kyai Bisri. Mangke menawi ngriki buyar jam 12 pengen tindak dateng dinanyar niku tasik nembe mawon mulai nggih. Tasih dereng dumugi pembicara. Tasih dereng insyaallah tasik menangi. Para ibu lan para bapak ingkang nembe biat sebatus perhatosaken. Menawi dalu niki kula jelasaken kaifiyah tata cara ingkang kita lampahi sabadane biat
niki sedalu niki mboten cekap. Ibu-ibu sebatas merhatosaken penjelasan niki di samping malam Selasa menawi dereng tutup. Niki penjelasane malam Jumat ingkang badhe dateng. Mriki pengaosan kaya ngeten niki nggih tiap malam Selasa, malam Jumat. Mung bedane menawi malam Selasa niku salate kalih wiridane bar maghrib sampai sak badane sak. Lajeng terus ngaji buyar 10:30 niku paling dalu. Menawi wonten sambung niku mulai salat jam 11. Rampung salat 11:30. Nggih, badhe niku lajeng ngaji niki paling dalu ngantos jam 1 dalu. Nggih. Lah wekdal menika mengke enten ngaji khusus babe ati, khusus babe tasawuf nggih. Mboten enten penjelasan sanes-sanesi. Kalian penjelasan tentang kaifai nglakoni thariqah. Para bapak, para ibu, ibu-ibu kula suwun tenang sekedap. Kula suwun tenang, aja ngomong dhewe. Thariqah wonten Tulungagung panjenengan piyambak mirsani menawi biat ngrika langsung dibiat nggih. Yai niku nggih ngijazahaken nggih thariqah Sadiliyah. Thariqah apa Qadiriyah. Ajastuka bil aurodish Sadaliyah. Bayatuka bil aurodish Sadaliyah. Kuyai wingi kula pirengaken nganggo kalimat bayatuka bil aurodish Sadaliyah. Ajeng panjenengan jawab qabiltu bai'ataka bil aurati Sadaliyah. Bareng terus maca zikir yai jenengan nerokno. Wis niku tok pun. Menawi jenengan namung biat niku tok malam Selasa ora teko, malam Jumat gak teko, ora ngerti sing diwelakoni apa. Sebabnya nggih namung niku yai. Semantono kita thariqah Qadiriyah yai maca ngeten sampean dijak zikir bareng. Wis nggih pun niku tok pun. Dene carane nglakoni piye, posone pirang dina, niate piye, carane riyadhah piye, belas mboten diterangaken. Nane jenengan mboten rawuh ngeten iki, mboten rawuh, yo gak ngerti sing diwaca apa, sing dilakoni apa karo. Mulane kula suwun ingkang badhe biat niku supaya aktif ngaji. Supaya aktif melu wiridan. Ken ngerti nek mboten ngerti. Sing pun sami ngaji kira-kira pun 10 tahun niki mawon dereng ngerti thariqah ku apa. Kadang-kadang sampai pun yang sudah dibiat niku dereng ngerti thariqah iku apa. Niki nek mboten ngaji, mboten paham, mboten ngerti. Napa malih namung dibiat ngoten tok nggih. Mboten diterangaken napa-napa kimpun purung-purung. Lha iku tentang penjelasan segala-galanya niku diserahkan tengene kelompok masing-masing. Paham Bu nggih? Masya Surabaya, Masya Mojokerto, Masya Mojoagung, Masya pundi ingkang kelompoke nderek tambak beras niki penjelasane dateng tambak beras. Ingkang kelompoke nderek Tuban, teng Tuban niku enten tengene Prambon. Nggih,
Prambon Soko napa Renggel. Namanya Pak Yai Muslih. Nek kelompoke nderek ngrika nggih penjelasane nderek Pak Yai Muslih. Nderek ngrika niki diatur per kelompok. Nawi dateng pare nderek kelompoke Mbah Yai Zaid, penjelasane wonten Mbah Yai Zaid. Dadi Romoya iku namung ngoten tok bayak tuka bil aurati sadaliyah samantrimo qabil tu bai'ataka bil aurati sadaliyah wis bar ndonga wis sampean terus mangan bar mangan mulih. Nggih mboten. Lah niku kan gak ngerti sing dilakoni apa, posone ya apa, carane riyadhah ya apa mboten ngerti. Nah niku dianjurkan, diharuskan supaya teko ning pengajian malam Selasa, pengajian malam Jumat. Disitulah penjelasannya. Ya, jangan mboten budaya gak ngerti, bar ya bar. Mulane wingi enten sing nderek saking pundi nggih. Niku saking Jember. Badane nderek terus wangsul ngriki. Anu Yai kula badhe wangsul, kula pengen terangaken carane nglakoni ya napa. Terus kula muni ngeten, moh kula muni ngoten. Soale penjelasan iki dawa, ora cukup sepisan. Aku nek nerangno kowe tok wong sitok ora ya entek suaraku wong sitok tok. Aku moh muni ngono. Nek kowe gelem enteni malam Selasa. Nek Mas Selasa gak tutuk enteni malam Jumat. Ngebil wong tuane ambek Yai Jamal dindek krana dereng selesai ngono e. Akhiripun wingi kula teraken dhateng Tulungagung dinten Sabtu. Lah sing kula serahaken teng Tulungagung teng mrika mengki poso 10 dina teng Tulungagung. Pun teng mriku enten sing bimbing pun. Lah nek kula mendina kenangno situk piye. Soale tiange kathah. Penjelasan niku PCC ambek mbiat, nek mbiat 2 menit setengah. Nek nerangaken iki berpuluh-puluh jam. Niki 1 jam niki mungkin mboten cukup niki dalu niki mboten cukup. Nggih kula terangaken malih mijing nggih. Menawi ingkang badhe mengke sak ngajine hikam nambahi penjelasan. Nek dalu niki kula pukusaken teng ngene penjelasan. Sanes-sanese mungkin dereng tercakup nggih. Para bapak, para ibu pengen pirengaken nestu. Ibu aja ngomong ae. Nuwun sewu. Kula pengen piyambak niku sok dereng ngerti. Thariqat ku apa, makrifat ku apa, hakikat apa. Sunan Ampel ajarane Sunan Ampel niku syariat, thariqat, makrifat, hakikat. Niki kula pengen piyambakku kabur apa iku? Syariat, thariqat, makrifat, hakikat ku apa? Ya niki kula jelasaken aja sampai salah paham. Wingi kula takon jenengan sampean dibiat bayak tukab bitori koti sadaliyah nopo bil aurodi. Jawaban apa? Bitori koti sadaliyah atau bil aurodi? Bil aurodi sadaliyah. Mboten bitori koti. Awakmu tak biat nggih nglakoni wirid dan sadaliyah. Aurat wiridan. Wirid iku apa? Wirid iku amal sing soleh sing dilakoni secara ajeg iku jenenge wirid.
Al-wirdu iku amal soleh sing dilakoni secara ajeg, ku jenenge wirid. Kados niku wau dilatih wirid kapan bar salat maghrib dijak salat 4 rakaat 2 salaman. Niki nek dilakoni antara maghrib isya iki jenenge salat awabin. Tapi niate mboten nate usoli salatal awabin, mboten di salat sunat mutlak kuwi nek dilakoni antarane maghrib isya jenenge salat awabin. Nek dilakoni dalu bar turu jenenge tahajud. Nggih. Jenenge tahajud. Lan niate dos pundi usolli rakaataini lillahi taala. Usolli rakaataini lillahi taala. Allahu akbar. Ngoten tok. Mboten kok usolli salatal awabin rakaataini mboten. Nggih. Kapan wis ba'diyatal maghrib, ngoten niku ba'dal maghrib bar ngoten to salat sunat 4 rakaat. 2 rakaat sak salaman, 2 rakaat sak salaman. Sing diwaca tiap-tiap rakaat niku inna anzalna ping 7, kul huwallahu ahad ping 7. Di tiap-tiap rakaate diwaca semanten. Nah, niki salat sing ba'da maghrib. Bon niki nek dilakoni ajeg jenenge wirid. Kapane dalu jenengan mesti salat 4 witir, bendalu witir, wirid lakoni sing ajeg. Esuk salat duha sing ajeg jenenge wirid. Sing wirid-wirid sadiliyah sing biataken dhateng bengan niku wirid bacaan. Wacanan sing dilakoni secara ajeg niku jenenge wirid. Mane yai oleh ngakati bayatuka bil auradis syadaliyah. Terus nek kula sampean kabeh wis nglakoni wirid-wirid sadiliyah niki disebut wong ahli wirid. Pun paham? Wong sing ahli nglakoni wirid Imam Abu Hasan Asadili niku disebut wong ahli wirid. Wong ahli wirid niki lakoni ana diarani syariate ahli wirid. Munggah torekoe ahli wirid, munggah makrifate ahli wirid, munggah maneh hakikate ahli wirid. Nomor 1 syariate ahli wirid iku syariate piye? Syariat niku ndi amalan sing dilakoni gauta lahir iku jenenge syariat. Nah niki jenenge wirid. Mengke tengene thariqah Syadiliyah syariat ahli wirid ku sing diwaca apa? Sing diwaca Fatihah. Niki mengke enten tuntutane, enten tuntunane. Dengan maca Fatihah sing pertama niku lho enten tuntunane. Carane piye? Bar maca Fatihah terus maca syahadat ping 7. Enten sing diutus maca syahadat ping 21. Enten sing diutus maca syahadat ping 40. Enten sing diutus maca syahadat ping 100. Oh niki apa kok maca syahadat mengke nek nutut.
Badane sadet maca Allahu Akbar minimal ping 100. Bar ngoten terus ila hadrati sampai selesai. Bar ngoten maca astagfirullahaladzim ping 100 minimal. Terus maca selawat sadiliyah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima bi qadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Niki ping 100. Bareng maca la ilaha illallah kalimat thayyibah ping 100 niku minimal. Nggih. Kuwadah wong sing wedi mlebu tarekah, wedi kuwatir kentian wektu nyambut gawene gak oman. Nggih. Pada sadiliyah niku aurate iku nek diwaca iku rata-rata 20 menit. 20 menit ki pun rampung. Cek emane waktu digawe wiridan 20 menit. Tapi nek dingin ngobrol 3 jam gak apa-apa. Nggih mboten. Niki nek mboten biat jenengan, niki tidak punya amalan sing ajeg. Nek kadung pelak ya pelak kaya kula sampeyan kabeh maca Quran sing gak dibiat. Maca sing gak dibiat ku kadung demen sekali baca 5 juz. Sekali baca 3 juz. Pelak gak maca setahun belas. Iki soalnya gak ono biatan maca Quran. Sing dibiat mboten wani. Mosok menyisihkan waktu 20 menit abot. Nggih. Dipikir tuh, hanya 20 menit ngelakoni. Mulai Al-Fatihah sampai ndonga ku hanya 20 menit. Cek abote 20 menit sama nyambut gawe ning pasar mulai esuk jam 7, mulai jam 7 bengi. Niki mboten eman. Iku donya. Iki kanggo akhirat. Sisihkan waktu hanya 20 menit untuk pendekatan diri kepada Allah. Terus 20 menit niki mboten padha gawe yai kula mboten ngerti kesempatan sampeyan. Sing ngerti kesempatan sampeyan niku sampeyan dhewe. Nek sampeyan niku sempate bar isya, monggo bar isya. Nek sampeyan ku sempate bar maghrib, monggo bar maghrib. Nek sempate zuhur ya bar zuhur, sempate bar subuh ya bar subuh. Niki kan enteng. Lah nek yaiku dawuh kudu bar subuh, mungkin wong pasaran bingung niki. Padahal teng pasar kula budal niku jam semonten, nek sampai sik wiridan tak mboten payu kangkung kula. Yai mboten batesi sak sempate sampeyan. Yai kula iku guru mucal, mosok guruku bengi yo cek mulang wae. Masih ada kesempatan hanya 20 menit. Nggih. Pun niki mboten kula dawa-dawa. Kula terusno mawon. Dadi syariate ahli wirid sadiliyah iki maca Fatihah, maca iki sampai la ilaha illallah. Mun banjur tarekah ahli wirid ku apa? Tarekah ahli wirid, tarekah iku dalan nuju maring Gusti Allah. Dalan menuju Gusti Allah ku mboten teng lesan, mboten teng sikil. Niku tenggene ati. Sing mlaku golek Gusti Allah iku ati. Dene upamane tangan pandang ngelungno sedekah lung. Nggih niki tangan ngelungno dhuwit kanggo sedekah.
iki sik perlu butuhno ati. Ati ngelungno dhuwit ku niate apa? Niate apa? Lah niki jenenge ati. Mlakune ati iku lho jenenge tarekoe wong ahli wirid. Nuwun sewu para bapak. Padha-padha wiridan maca selawat, padha-padha wiridan maca kalimah thayyibah. La ilaha illallah. Biatane mbek Yai Jalil bareng. Biatane bareng. Oleh wiridan yo jamaah bareng. Yo mbuh iku imame, mbuh iku makmume bareng. Tapi mlakune ati ora padha. Mlakune ati mlakune ati ku ora padha. Sepi terus pundi mlakune ati. Wong zikir la ilallah apa zikir apa mawon. Niku enten jenenge zikir ma'al ghaflah. Zikir ma'al ghaflah, zikir. Nalika sing muni banter-banter ku mung atine rung karuan lho. Dadi teng zikir ku ora kok bantere swara, bantere mlakune ati. Biyen Pak masyaallah nek zikir syadal ya la Allah, la ilallah, Allah, la Allah. Masjid meh kabur. Tapi atine ya rung karuan ngene iku rung karuan. Tim lakone ati nomor 1 ku zikir ma'al ghaflah. Lesane muni, atine lali blas ning ngene Gusti Allah. Sapi sampean zikir ku eling apa ayo. Iki sing roh awake dhewe-dhewe. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nalika muni ku ati niki eling napa atine? Nek mboten eling Gusti Allah belas iku jenenge zikir ma'al ghaflah. Zikir ma'al ghaflah. Atine ku lali wek Gusti Allah. Lah kok lali? Ya mergo eling liyane. Wong iku sing paling diilingi iki sing paling disenengi. Nek wong sing paling disenengi sepeda motor, nalika zikir sampean titeni ilingi lak sepeda motor. Mbok selawase gak tau nyekel sepeda motor gak duwe, ambek marotuane ditukono sepeda motor anyar. Kok nalika zikir sepeda motor sing ketok. Gusti Allah kalah bepeda motor, kalah. Mergo sing paling disenengi peda motor, Gusti Allah lali sing eling peda motor. Nek sing paling disenengi bojo sampean anu mengki sampean rasakno, nek kok zikir ku sing dilingi rak bojo. Nek kok sampean kabeh lagi ngedeng-ngedengi pacaran, ngupas zikir lak enak lho ngrasakno pacaran. Ndi sing paling disenengi iku sing paling dilingi. Kapane sing dilingi disenengi liyane Gusti Allah mengin pas zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Suarane padha. Jamaah wong sak masjid kunine padha la ilaha illallah tapi atine gak padha. Enten sing atine eling tebu. Enten sing atine eling dagangan gak payu. Enten sing atine ku eling demo esuk diapusi wong. Akhire Gusti Allah ku lali blas gak eling. Iku jenenge zikir ma'al ghaflah. Ngene iku durung mliwat ning thariqah. Iku masih jalan di tempat. Kaya wong gerak jalan ngono tak usumi gerak jalan no. Jalan di tempat gerak koyok melaku tapi nyatane mandek.
Dadi kapan niku kula jenengan niku lisane zikir, lisane muni, atine ora eling Gusti Allah, iku berarti jalan di tempat. Iku durung thariqah. Durung mlaku atine. Begitu ningkat niki mengki sak undak. Ningkat sak undak niku mulai darani adzikru ma'al yaqdhah. Mal yakdoh iku nglilir. Prakteke dos pundi ma'al yakdoh. Lesane niku eling nyebut Allah, lajeng atine niku eling Allah, yo eling liyane. Cobi Bu sampean rasakno, Pak sampean rasakno. Nalika klonjengan kok zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kadang waktu niku eling ning ngene Gusti Allah, kadang-kadang mboten eling Gusti Allah tapi eling lan seneng lagune. Lagune kok enak munine bareng la ilaha illallah, la ilaha illallah. Terus bar wiridan bareng-bareng ngomong-ngomong mbek kancane. Dikir iku iso enak ya ngono. Enak kompak. Oh niki lho rumangsane sawan wis penak, wis apik. Niku ternyata ati sampeyan niku ngeling-eling kompake. Ora ngeling-eling Gusti Allah. Wah, yai pas kula nyimpen hebat. Tibane lakon si jalan di tempat. Iki kadang kowe eling Gusti Allah, kadang eling kompake, kadang-kadang eling Allah, kadang-kadang eling kompake. Nggih. Kadang-kadang eling Allah, kadang-kadang gregeten. Napa gregeten sing dadi imam kok gregeten, makmum kok disiki. Wong dikir kok gregeten. Lha iki jenenge dat eling Allah, dat lali, dat eling Allah, dat eling liyane. Iku jenenge adzikru ma'al yaqdhah. Tapi wis ana peningkatan. Wis ana peningkatan, wis ana ilinge maring Gusti Allah. Ana ilinge maring Gusti Allah. Lah mungkin nek meningkat malih, lho niki lho sing mlaku niku ati, sing mlaku niki. Lho mlakune ati di dalam tingkatan-tingkatan dalam undak-undak niki jenenge thariqahe wong ahli zikir. Thariqahe wong ahli zikir. Mengke nek mun munggah nuwun sewu jenenge adzikru ma'al hudur. Adzikru ma'al hudur, zikir dibarengi ambek ilinge ati maring Gusti Allah. Hudurku tekane ati ning gone Gusti Allah. Ku nek maknane ngoten. Wau yakdoh ku maknane eling, nglilir. Apa artine? Prakteknya ya apa? Prakteke oleh zikir kadang eling Allah, kadang eling liyane, kadang eling Allah, kadang eling liyane. Niku jenenge ma'al yakdoh. Nek ma'al hudur pun nalikane lesane muni la ilaha illallah niku pun boten eling napa-napa, sing dilingi mung Allah tok. Nggih, niki jenenge ma'al hudur. Ma'al hudur. Nggih. Para bapak lan para ibu. Wis pandhe gak eling apa-apa, sing dilingi mung Allah tok. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Eling lho, masih tingkate eling. Wong iku nek baru tingkatan eling iki sik makom hijab. Makom hijab ku sik kaling-kalingan. Mbek Gusti Allah ku sik kaling-kalingan. Banjur terus munggah maneh nek mun dumugi adzikru ma'al ghaibah. Adzikru ma'al ghaibah ku zikir sartane ghaibah. Ghaibah ku nek dimaknani samar.
zikir atine samar. Lho Pak, nek namung ngaji ning gone kitab mboten sampean gurukno. Apa samar ku apa? Zikir mbek nglilir, zikir ambek hadir, zikir ambek samar. Apa artine samar? Maksude samar ku nek lesane zikir la ilaha illallah sing zikir wis gak weruh apa-apa kejaba mung weruh Allah. Niku jenenge ma'al ghaibah. Lho bidane kalih hudur Pak, nek hudur eling. Nalika zikir gak eling apa-apa kejaba mung eling Allah. Nek ma'al ghaibah wis gak ndelok apa-apa kejaba mung ndelok Allah. Sampai ndelok awake wis ora. Delok wong liya wis ora, sing didelok namung Gusti Allah. Nuwun sewu lho Bu, nuwun sewu lho. Nggih. Niki mlakune ati mulai dari tingkat ghaflah, yaqdha, hudur, hai ghaibah, iku jenenge mlakune ati. Mlakune ati dateng Gusti zikir itu membawa dampak tengene salat. Terus pundi dampak tengene salat? Wong ku nek zikire sik zikir ghaflah, salate ya salat ma'al ghaflah. Sampeyan nate ngalami napa mboten? Salat gak eling Gusti Allah belas. Mosok sembahyang kok mecucu. Nyapa to Bu mecucu, mosok eling bapake nyeneni aku mau. Jadi selama sembahyang ku eling diseneni bapake. Nggih. Eling penggaweane administrasine rung tutup, isih eling iki, eling iki. Yo sembahyang yo tapi gak eling Gusti Allah belas. Harus meningkat mengki as-shalah ma'al yaqdah. Niasot ma'al yaqdah ku sembahyang atine terkadang eling Allah, terkadang ora eling Allah, terkadang eling liyane. Ya eling Allah, ya eling anake. Ngepasi pas sujud kok ngepasi eling Allah. Bareng lungguh Rabbi firli warhamni wajburni warzukni kok eling rezekine seret. Bareng warzukni kok terus eling tokone. Ya Allah Gusti mbok toko kula diparing laris warzukni. Galing Gusti Allah eling rezeki. Niku jenenge kadang eling Allah, kadang ora. Eling liyane. Iku jenenge yaqdha. Nuwun sewu para bapak. Nggih. Nek sembahyang isik ma'al ghaflah, isik ma'al yaqdha niki durung metu hikmahe. Sembayange ganjarane ana tapi hikmahe sembahyang ora ana. Hikmah sembahyang apa tanha anil fahsya wal mungkar. Mulane pirang-pirang wong sembahyang yo ahli jamaah tapi si rentenir. Enten mboten? Yo sembahyang tapi sik lentrik. Yo sembahyang tapi sik melu-melu togel. Kula mboten melu yai namung titip. Iku jenenge dereng saged tahan fasa wal mungkar. Yo sembahyang tapi lisane ngrasane wong modot-modot. Wong gosip iku ngono dosa gedhe mungguhi ati. Saiki dadi acara penting ning televisi. Gosip. Masya Allah. Tegese dos pundi nglakoni salat nyatane isik seneng maksiat. Iki sing ngaji rak sudo.
Niki nek sebagian yang ngene khole Mbah Bisri, sebagian Agustusan mbuh ya apa. Tak titeni sok malam Selasa meneh kusume tanggapan Agustusan. Iku sing ngaji ki suda apa tambah. Niki. Niki tasih mutlaku shalah. Mutlaku shalah niku salat di mana rukunnya lengkap, syaratnya lengkap, tapi hati ini enggak hadir pada Allah. Ma'adamil hudur, hati-hati ini durung sampai tekan hudur. Hati ini tasih ghaflah kali yakdoh, belum meningkat sampai hudur. Niku jenenge mutlaku salat. Mutlaku salat niku dereng metu hikmahe sing jenenge tanha anil fasa wal mungkar. Dereng saged metu hikmahe tuhrotun lil qulub, bersihno ati isuk durung. Durung metu hikmahe makdanul musafat isik durung. Apa iku? Nah niki nek mboten ngaji nggih mboten teruh. Apa makdanul musafat? Nggih. Dereng sampai mempunyai hikmah nggih. Tattasi'u syawarikul anwar. Asing malih sing terakhir tasrofu masyarikil anwar. Niki hikmahe nek sembahyang iku semendarane iqamatus shalah. Nek tasih mutlaku shalah niki tasih dereng duwe hikmah niku sek diderek. Dereng. Salate dereng saged mencegah dirinya dari mungkar wal faksa. Pada kanjeng Nabi dawuh man lam tanhahu sholatuhu anil fasa wal mungkar lam yazdad minallah ila bu'da. Sing sapa wonge sembayange belum bisa mencegah dirinya dari perbuatan keji faksa wal mungkar, perbuatan mungkar, maka kepada Allah tidak tambah dekat, bahkan tambah jauh. Ya bener sembayang tapi mbek Gusti Allah tambah adoh. Niku nek nembe mutlaku shalah. Kapan disampun dumugi as-shalah ma'al hudur, itu baru naik ning nggone iqamatus shalah. Padahal sing diperintah niku iqamah bukan mutlak. Ya ayyuhalladzina amanu aqimus shalah wa atuz zakah. Aqimu, tegakkan. Aqimi sholata lidzikri, tegakkan iqamah. Iqamatus shalah niki para bulan para bapak sembahyang sing rukune lengkap, syaratne lengkap, dibarengi atine hudur maring Allah. Nah, niku nek mun hudur niki nembe meningkat dengan iqamatus shalah. Lajeng sing terakhir as-shalah ma'al ghaibah. Nek mun hudur ku di wektu sembahyang gak eling apa-apa. Sing dilingi mung Allah, Niku bisane ya apa, prakteke ya apa? Ya mboten cukup kula terangno sakniki, mboten cukup. Nggih. Danten pengajian sanese. Lajeng sing terakhir as-shalah ma'al ghaibah. Nek wis sembahyang gak rumangsa sembahyang. Rumangsane wis berdialog dengan Allah. Iku jenenge mahalul munajat. Mahal munajat ku panggonane berdialog dengan Allah. Niki derajate wong ahlu suhud. Ahlu suhud wong sing wis diparingi bisa nyawang Allah. Niki sembayange ma'al ghaibah. Nek wis kaya ngene iki, isilahe wis tarkus shalah fi shalah. Niki dawuh Syaikhul Qadir Jailani sembahyang yang tertinggi. Tarkus shalah fi shalah ku gak rumangsa salat di waktu sembahyang. Di sembahyang ku gak rumangsa sembahyang, rumangsane berdialog dengan Allah.
Kaya biyen sing kula kandhakno jenengan ceritane Abu Yazid Al-Bustami. Masuk sembahyang sunat 2 rakaat ba'da isya niku sampai menjelang subuh niki nembe salam. Saking nikmati berdialog dengan Allah di waktu sembahyang. Nikmat. Kok berdialog dengan Allah? Berdialog dengan pacar sedina betah. Nggih mboten? Terus dialog dengan pacarku sehari ku betah, masuk gak mangan, gak ngombe, gak apa-apa. Apa malih dengan Allah Subhanahu wa taala. Nikmatnya bukan main. Lah para bapak niku kabekta saking melakune ati ning gone Gusti Allah. Iku lho diarani thariqatu ahlil wirid. Niku isih kedua lho, yang ketiga ma'rifatu ahlil wirdi. Ma'rifatu ahli wirdi nggih niku desundi dibukae atine wong ahli wirid ngerteni barang-barang sing gaib. Mun malaikat wis diparingi weruh. Atine wong wis diparingi weruh. Makrifate teng mriki. Makrifate wong ahli wirid niku wis dibuka atine ning gone rahasia-rahasiane Allah Subhanahu wa taala sing darane mukasafat. Sing terakhir hakikate wong ahli wirid. Hakikate nek mun teko niku wau nggih ma'al ghaibah sampai nyawang awake wis ora, nyawang wong liya wis ora, sing disawang mung Gusti Allah. Nggih. Niku nek pun tekan sifat fana niki, fana bar iki terus munggah malih jenenge makom bakok. Nah, niki nggih butuhne penjelasan di dalam penjelasan yang lain. Mboten cukup teng mriki. Nah, mila para bapak lan para ibu ingkang sampun biatan nggih, ampun sampai gak ngaji. Mungkin mboten sumerep nggih. Mun saniki kula cicil niki, kula cicil ngaji kaifiyahe nglakoni sandiliyah. Mun mungkin liyane sampun waca-waca bab nafsu-nafsu bae mungkin sampun waca. Waca teng omah, wasiat-wasiate Imam Sadili nggih sampun waca. Menika silsilah jogi nomor 9. Halaman nomor 9. Niki mengke sampean tulisi kula nami sinten bin sinten. Nggih. Lajeng terus Koryah desa sampean pundi? Balat niku kecamatan kalih kabupaten pundi? Nggih. Utawa Koryah niku Koryah desa kecamatan kabupaten Balat Indonesia upamane. Nampi biat thariqah sandiliyah niku tanggal pinten sampean tulisi, dintene dinten napa, tanggale tanggal pinten, Masai pinten, Hijrah pinten, kanggo ngeling-eling. Benjing ku nek putu jenengan buka-buka. Kok ana Risalatul Muhibbin. Buka-buka, ya Allah, Mbah Kung iki ben jebule thariqah sandiliyah. Iku biyen biat iku tangga sakmene ana sakmene. Nek ngono Mbah Kung iki biyen sik umur sakmene. Mbah Kung biyen cek Joko aku wis sandiliyah. Wadhe dikandani, "Dik, iku Dik Mbah Kung ku sandiliyah." Mosok awake dhewe iku kok ngene ngono. Mungkin buku sampeyan saged dakwah teng anak putune besok. Nek diwaca-waca. Jadi iki aurat thariqah sandaliyah. Al-Fatihah titik-titik. Para bapak, para ibu perhatosaken. Al-Fatihah titik-titik.
Pengen wingi semut didhawuhi yai. Thariqah niku niate, nang tenan. Siji njaluk tetepe iman. Kan ngoten nggih. Loro nyuwun padange ati. Aku sik eling kok yai dawuh. Wong kene atine padang. Waya no pengajian ya budal ngaji. Wong ku nek padang atine nek waya enek adzan salat ya budal jamaah. Tak ngoten wingi. Nek pancen atine padang ana adzan Jumatan, ana beduk Jumatan ya budal Jumatan. Niku nek diterusne nek padang atine nek wis duwe dhuwit budal haji ya budal haji. Iku nek padang atine nek ana Ramadan ya poso Ramadan, nek ana traweh ya melu traweh. Nek ana pengajian ya budal pengajian iku nek padang atine, nek peteng diwalik. Ana adzan jamaah malah mlungker. Nah niki padang atine iku ngoten niku. Lek nyontokne yae iku gampangane ngono. Iku nek diterusno awake dhewe iku masih dosa cilik wae weruh soalé padang. Ke lampu niki nek padang ana kala jengking ya ketok, ana semut mlaku ya ketok. Ana kelabang mlaku ya ketok. Nggih. Niki jenenge apa kewan cilik-cilik iku jangkrik upo mlaku ya ketok. Iku nek padang, nek peteng ora ketok. Sementara kini ati kula sampean kabeh padang kewajiban cilik kesunatan iku ketok kabeh. Barang haram ya ketok, haram ya ketok. Nek ngerti kewajiban ya dilakoni, ngerti haram ya ditinggal. Ku ketok kabeh. Wong jenenge atine padang. Jadi siji njaluk tetep iman, loro padange ati. Nomor 3 pengen selamat donya akhirat. Nomor 4 apa sing diparingke Gusti Allah nyuwun saged manfaat baro. Nggih ngoten wingi. Jadi nek kula jenengan niki badhe maca Al-Fatihah niki mengheningkan cipta dulu. Nyuwun ning ngene Gusti Allah, ya Allah. Kula nyuwun tetepe iman, kula nyuwun padange ati, kula nyuwun slamet donya akhirat, kula nyuwun sembarang ingkang pengen paringaken panjenengan paringi manfaat barokah. Pun ngoten nggih, mengheningkan cipta. Bar ngoten sampean bayangno kiai sampeyan. Wingin aku badhe mbiat kan memberi pengarahan niku sampean bayangno. Sampean bayangno, nggih. Kali ati sampean muni ngeten, Yai mursyid kula. Kula pengen tuntun saged ibadah ingkang istiqomah, ibadah ingkang ikhlas. Ya Syekhi, duh guru kula. Kula pengen tuntun sageta ibadah ingkang istiqomah, ibadah ingkang ikhlas. Pun bar ngoten sampean muni lillahi taala al-Fatihah. Bayangno yai leren. Nek wis Fatihah atine Allah, Allah. Allah, Allah. Atine aja mbayangno yai terus. Nek mbayangno yai terus ku dadi hijab, malih dadi aling-aling. Kula biyen niku diterangaken jlentreh kalih yai. Panjen kula tasik murid-murid awal. Mbah Yai Mustaqim sedo niku 71. Bar ngoten terus Yai Jalil kula lono 2 tahun kundur niki nembe Yai Jalil nembe nyepengi thariqah Sandiria. Nerusaken nabahe.
Lah kula biat niku tahun 73. Si anyar kula, si anyar yai dados mursyid niku. Diterangkan zentre satu persatu. Yai niku jenenge Robitoh. Robitoh niku mbayangno kiyaine Pak Jamal. Tapi hanya sedikit. Nek wis muni Al-Fatihah, maca Fatihah, atine aja ngeling-eling kiyaine. Atine ngeling-eling Gusti Allah. Kaya kacamata ngeten lho Yai Jamal. Kacamata iku kanggo lantarane maca tulis. Mata niki wis blereng. Iki nek gak nganggo kacamata gak ketok. Nek durung digawe durung maca, nek durung maca kacamata ku didelak-delok. Sing reget digosoki, iki jenenge delak-delok. Nek wis dipasang ning gone mripat, pelek ndelok tulisan, aja ndelok kacamata. Paham, Bu? Nek wis digawe mripate aja ndelok kacamata, ndelok tulisan. Semanten ugi Robitoh teng kiai. Robitoh teng kiai niku ngeling-eling kiyaine, tapi nek wis Al-Fatihah nggih, lajeng eling kiai, lepas genti eling maring Allah. Wis mulai iki njur ati muni Allah terus. Nah, para ibu lan para bapak niki nalika maca Fatihah. Kula baleni lho nggih. Nalika badhe mulai meneng. Tata kramane sila. Lungguh sila. Ibu-ibu nek sila ya apa keplengkang apa gak? Ora sila. Nek ibu-ibu bisa timpuh ya timpuh, tapi sing amdul sila. Nggih. Aku ndelok wedok sila iso. Pokoke katoke gak kecekaan. Dene sila insyaallah gampang. Ning nganggo celana ya angel sila. Nggih. Sila. Sila tangane nggih ditempelno dengkul. Tangane iki epek-epeke iku dipasno dengkul. Dengkul loro. Pun pelek meneng. Nek wis meneng, wis biasa ngeten lho. Aja duwingkluk ngene. Sawangane nek lampune mekan duwingkluk. Lampune mati nduwangak. Iku berarti krana wong. Wis Sayyidina Umar mlebu masjid, ana wong dawingkluk diceplek. Wong sing digulu, dangakno gulumu. Khusukku manggone gak ning gulu. Khusukku manggone ning ati. Dadi lu gue biasa ngeten biasa ngeten. Masuk ini niku jenenge yahan lu sajakane ngono. Atine mblayang ndingkluk inggelani. Biasa ngeten biasa. Ya Allah. Ya Allah, kula nyuwun tetepe iman ya Allah. Kula nyuwun tetepe iman, nyuwun padange ati ya Allah. Pengin selamat dunia akhirat. Kula nyuwun selamat dunia akhirat. Sembarang ing kepengin paringaken kula, pengen paringi saged manfaat barokah. Terus mbayangno kiyaine. Mbayangno kiyaine. Nalika dawuh nika ya Syekhi, duh guru kula pengen tuntun, pengen bimbing saged ibadah ingkang istiqomah. Saged ibadah ingkang niku mawon tujuan ibadahku. Pengen ibadah ngemawula Gusti Allah secara istiqomah, secara
ikhlas. Pun. Bareng ngoten terus lillahi taala Al-Fatihah. Lillahi taala Al-Fatihah. Kalau bapak, para ibu, tenemur Fatihah artinya damel Allah, Allah, Allah. Niku sampean gawe ping 100 monggo Fatihah niku. San gawe ping 41 monggo, sampean gawe ping 21 monggo, sampean gawe ping 7 monggo. Nggo sajane kok kudu rasa-rasen pisane wis. Juga apa-apa. Oleh pisan ya oleh. Ya kathah luwih apik, luwih kathah luwih apik. Biasane kok sampe nek oleh dhuwit ku sing apik sing akeh. Tapi maca Fatihah kuwi sing enak ya pisan ae. Oh. Niku ping 3 monggo nek Pak Lutfi nek ngimami Al-Fatihah kok meneng e. Niki mboten kok Pak Lut ngantuk, mboten. Niku Fatihah di bulan baleni, Fatihah malih, Fatihah malih, Fatihah malih. Terus asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Biyen nek didhawuhi yai ping 7, ya cukup ping 7. Nek didhawuhi yai ping 11, ya ping 11. Nek didhawuhi yai ping 21, ya ping 21. Nek didhawuhi yai ping 100, ya ping 100. Niki yai dawuh ping pinten, Pak? Nun? Mboten didhawuhi. Enak sampeyan. Mboten didhawuhi. Nek kula biyen didhawuhi ping 7, nggih. Enten sing sak badan niku didhawuhi ping 21. Enten sing didhawuhi ping 41. Sampeyan mboten dawuhi. Tinyang mawon sing titik ya, Pak. Mun kula aturaken, Bu. Bu sadat ku mbuh ping 100, mbuh ping 1000. Nggih. Niki mau nenteng, awake dhewe niki mau nenteng. Kok enteng Pak Jamal? Mergo abahe biyen Ki Mustaqim niku nek badhe biat ning ngene murid, ya Mustaqim gelem biat nek gelem dadi kere dhisik 4 tahun. Dadi kere dhisik. Masa sugih. Masa sugih kok badhe nglakoni sadiliyah ngere dhisik, ngerti ngere? Ngere kuwi etok-etok dadi kere. Iku nek pancen kere temenan yo enteng wae, nek pancen kere dadi kere yo enteng. Nek wong sugih ngere iku lho. Abot. Niki mboten oleh mulih 4 tahun. Umbah-umbah ning kali sak nggon-nggon. Mangan di sing kena dimplok tapi aja sing haram. Nggih. Mun saknune niku nek kepeksa ora ana sing dipangan luwe nemen, gak luwe iku loyo misale sampai mati wong jenenge kere. Ya mlebu-mlebu warung njaluk sisa-sisane sego sing gak dintekno. Oleh. Turu ya sak nggon-nggon mbuh ning ndi kono jenenge ngire 4 tahun. Nggih. Nek mun ngire 4 tahun lagi dibiat bayak tuka bit aurati sadaliyah. Saban ngire kum tau balas. Sing abot urung tau balas. Yai ditampa pokok niate bener ditampa wae. Niki terus kalih Rama Yai Jalil dadi mursyid. Mursyid itu adalah diperbolehkan memberikan kebijaksanaan di dalam pelaksanaan wirid. Nggih. Dadi mursyid itu diberi wewenang nggih menggunakan kebijaksanaan di dalam pelaksanaan nglakoni wirid.
Mulane mbek Yai Jalil ku nek takon ngiri, ya ora ana wong gelem thariqah nek wong saiki. Nek biyen ya termasuk bapake Mas Lintang barang niku ngiri dhisik 4 tahun. Bapake Mas Lintang ku biyen kok ngubengi tanah Jawa liwat pantai sampai tepung gelang. Lakone kaya ngoten biyen niku nembe dibiak. Lah niku krana apa meneh Jamaluddin. Jamaluddin mlaku ngono sak kilo 2 kilo wis ora kuat. Kon mlaku ning pinggire tanah Jawa tepung gelang. Ora sampai tepung wis matek dhisik. Ya padha liyane apa nek wong pasaran barang kuwi wis gak ngira thariqah, gak ngira. Tawane sandiliah Pak, gak sandiliah gak taek-taekan. Ngirene ku lho, ngirene ku. Akhire ngiri 4 tahun diganti maca syahadat. Iku kebijaksanane Rama Kyai Abdul Jalil. Ya, jadi maca syahadat ku maca ping 1 ping 100 niku jek enteng katimbang dikongkon ngiri. Niki ping pinten ping 100. Tergantung terus Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alaikum maca niku artine cukup Allah, Allah, Allah. Terus hadiah Fatihah ila hadrati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Niku sampean gawe pisan monggo, ping 3 monggo, ping 7 monggo, ping 21 monggo. Ila hadrati Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Al-Fatihah. Ila hadrati Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Al-Fatihah. Terus nggih niku tentu tulisane niku. Ila hadrati sing titik-titik mawon kabeh tulisane jelas kok nggih. Sing titik-titik niku sing bimbing panjenengan. Nggih. Sing bimbing panjenengan. Sanebone guru-guru panjenengan monggo. Nggih. Guru-guru panjenengan. Nggih, sampeyan lebono pisan teng titik-titik. Kula biyen teng mriki sing bimbing Kiai Sodik Ngenuk Watu. Nggih. Nggih niku ketua kelompoke Kiai Sodik Ngenuk Watu. Nggih. Nek jenengan sing bimbing nggih jelase upamane Pak Jamaluddin. Niku Pak Jamaluddin mlebu ning kono. Nah, sing bimbing iki ngaji tiap Selasa jenenge memberi bimbingan. Kados niki memberi penjelasan niku memberi bimbingan. Niku dilebokno tengene titik-titik niku. Zaman gadah kiai piye napa kiai ideal panjenengan. Nggih. Niku misale pun niku dilebokno pisan niku. Lahan terus. Saterusé begitu maca astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim ping 100. Terus Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima bi qadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Niki ping 100. Nalika maca niku artine cukup Allah, Allah, Allah. Terus maca la ilaha illallah. Dikawiti kaping 3 sarana alon-alon. Aja diwaca alun-alun. Alon-alon. Lan angen-angen maknanipun. Ora ana zat ingkang dipun sejo niku dipun sejo kejaba namung Gusti Allah. Dadi nalika la ilaha illallah la ilaha illallah
kunjurne ati lama kesuda illallah, lama kesuda illallah. Para bapak, la ilaha ku maknane tahap sing pertama lama Buddha. Nggih. Lama Buddha illallah, lama Buddha illallah. Cara Jawane ora ana zat kang disembah, ora ana zat kang dikemawulani kejaba Gusti Allah. Lenek jerone atiku isih lama Buddha, ora ana kang disembah kejaba mung Allah. Padahal wong nyembah ning Gusti Allah iku terkadang isih duwe maksud dan tujuan. Enten mung nyembah Gusti Allah ku maksud tujuane pengen slamet saking neraka. Enten mung nyembah Gusti aku tujuane pengen mlebu swarga. Nyembah maring Gusti Allah tujuane ben dadi wong sing mulya donya akhirat. Niki jenenge masih belum bertujuan Allah. Ya bener nyembah Gusti Allah tetap tujuannya masih yang lain. Ku pirang-pirang wong jungkung ibadahku tujuannya pengen dadi dukun. Enten mboten? Nyembah maring Gusti Allah tawakun cek dadi wong sing sugih. Ibadah sing tawakun cek dadi wong sing berpangkat. Enten mboten? Niku jenenge lama Buddha ku masih bertujuan macam-macam. Sekarang di samping nyembah ning Gusti Allah, pusatkan tujuan hanya kepada Allah. Di sing tujuanku mung Gusti Allah tok, ora kok sejo slamet neraka, ora kok sejane mlebu swarga, tujuane mung Allah tok. Allah tok. Para bapak lan para ibu, nek wis tekan tingkat kono, nggih, niki la ilallah kunjurune ati la maksuda illallah, la maksuda. Lesane la ilaha illallah, la ilaha illallah, la maksuda illallah. Yen para bapak nuwun sewu, nek jenengan mlakune ati niku mendugi masalah makrifat. Niki mun mukasafah, mun dibuka. Niki terkadang pas dengan zikir niku diketokno widodari. Kadang-kadang diketokno alam kubur. Kadang-kadang diketokno keindahan malakut. Ngoten. Niki sing wis tau ngalami yang gelenggem meneng iku. Atine niku iya arep muni gak wani. Saiki barang asror ora kena dikandak-kandakno. Nggih, ane kandak-kandakno. Iki terus mboten namung ketokno widodari tok, terkadang niku dijaluki pangku. Widodari ku mudhun kaya nawang wulan. Niku estu niku. Nawang wulan akhir dirabi kalau Ki Ageng Tarub niku estu niku. Wali niku biasa ngoten niku. Ki Ageng Tarub niki filme Joko Tarub. Ki Ageng Tarub niku asmane Sayyid Ibrahim. Sayyid Ibrahim niku putrane Maulana Malik Ibrahim Resik. Muhammad Ibrahim ku putane Zainul Barokat. Zainul Barokat ku putane Jamaluddin Husain Kubro. Nggih. Iki terus sampai tekan Kanjeng Nabi. Ini Joko Tarub. Biyen niku enten jenenge Syekh Makinuddin Al-Ahdal. Syekh Makinuddin Al-Ahdal niku ngepasi wiridan ngoten niku. Widodari mudhun njaluk pangku. Njaluk pangku ning pupu sisih kiwa. Lah ngoten iki noleh ning Syekh Makinuddin. Ditakoni, "Kamu siapa?"
bidadari. Tempatmu di mana? Surga. Sudah punya pacar? Belum. Saya lamar mau. Mau. Mas kawinnya apa? Sholatul Lail. Iku jelas lho, mas kawin bidadari sing kelas iku Sholatul Lail. Lan sholatul larang-larang ya oleh titik besok bidadari. Masyaallah, wawan cadang widodari ku jebule. Nggih, masyaallah aromanya harum. Ambune wangi, abape seger. Suarane merdu, masyaallah. Suarane merdu, enak, ambune harum. Nggih, abape seger. Bareng mulih bidadari balik ning swarga gak dicekel niku. Balik swarga terus petuk bojone. Omong-omongan mbek bojone saking bedane waduh langsung mutah-mutah. Semak. Ya Allah. Bojo ngene iki mutah-mutah. Nek bidadari kok wanduk ngono. Mutah-mutah tidak hanya sehari 2 hari sampai 2 bulan. Kok krungu suarane sing wedok hai. Loh, nek wektu sembahyang napa utawa wiridan dae Allah kok diketokno apa-apa yang indah. Niki berarti ati wis mulai dibuka ambek Gusti Allah diweruhno barang gaib. Niki cocok niku ndadekno ati seneng padahal niku coba. Niku coba niku aja mongso berhasil. Niku coba bareng coba bareng roh maksret ngono kok masyaallah kok selendang hijau sutra. Sret itu tadi sak seretan tok wajengane iku mau apa iku mau apa wis nek wis niki ning Gusti Allah lali. Ku dicoba Gusti Allah kok njajale cik demen apa gak mbek liyane Gusti Allah. Ngoten. Ternyata kok demen liyane Gusti Allah wis ilang. Teng Gusti Allah ilang keplorot maneh plurut ngoten. Mulane nek wis diweruh-weruhno ngeten iki jerone ati munine lain. La mahbuba illallah, la mahbuba illallah. La mahbuba ora ana sing dicintai kejaba mung Gusti. Muhibin sanes santri muhibin lho. Para muhibin orang sing seneng Gusti Allah iku badhe ningkat teng derajat muhibin niku dicoba mbek Gusti Allah. Enten biyen wong arif kekasih Gusti Allah. Wis arep mencintai Gusti Allah dicoba. Ana widodari iku 40. Dari 40 niku pakaiane niku sutra tipis-tipis, lambene ngapret-ngapret. Cobane. Mabur ning dhuwur mabur ngeten. Dampiak 40. Saman bayangno Pak widodari iku nek mabur iku mlumah apa murep. Ya murep pate pakaiane ngapret didelok teko ngisor. Masyaallah. Pendelok widodari pet wis gak iso wiridan. Gak iso wiridan. Wiridan ku gak nikmat, Bas. Iku dicoba. Lah kok seneng ambek widodari. Pas dicoba gak iso wiridan. Terus tirakat meneh. Tobat ning Gusti Allah. Bangoten terus waktu sujud niku dikandani delok niku widodari 80. Sing wingi kan 40 saiki 80. Mboten. Mboten. Lah niku wis meningkat kudu lamah buba illallah lamah. Ora ana sing disenengi kejaba mung Allah. Nek meningkat maneh sampai awake dhewe wis gak ketok, sing ketok mung Gusti Allah,
iku dikire la maujuda illallah, la maujuda. Gak ono sing wujud kejaba mung Allah. Terngeten para bapak mengki terus ndonga la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimatul haqqi alaiha nahya wa iha namut wa bi anufatu insyaallah taala nahnu minal aminin bi rahmatillahi wa karamihi jazallahu ana sayyidina wa ma yana Muhammadan abdu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam bima huwa ahluh terus donga. Bon sampai tuwing mriki nek men setengah 11 nggih. Bon mengke ditutupno bijing. Saterusé bijing Selasa kali bijing Jumat kula tambahi keterangan. Bijing Selasa Bajara Jabiah niki keterangan niki kula tambahi sak badane ngaji hikam nggih. Mekaten lumiyin mugi-mugi dipun paringi ilmu ingkang manfaat saking Allah Subhanahu wa taala. Niki Pak, niki enten gunane niki nggih, aja sampai ilang. Sampai ilang. Niki gambar melukis sing kanggo tiyang sing thariqah Qadiriyah. Sing Sadiriyah dereng gunakno niki. Ingkang Qadiriyah Nasabandiyah mungkin gunakaken niki. Nggih, kertas sing ijo. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdina lahusna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani Rabbi fa'na bi barakatihim wa dina lahusna bi hurmatihim wa amitna bi tariqatihim wa mu'afati minal fitani Rabbi fa'na bi barakatihim wa dina lahusna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah.